Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para pemirsa sedaya. Ing mriki kula Zarina Aziza lan rencang kula Zaki Akfas Ramadhani Suhma badhe ngaturaken penjelasan babagan aksara Jawa. Saking pangarten dumugi tuladha. Langsung wae ke pembahasannya. Kaping setunggal pangarten. Pangarten aksara Jawa inggih menika tulisan Jawa sing mulane saka huruf Pallawa zaman kerajaan biyen lan digunakake kangge sarana penulisan ing zaman biyen. Kaping kalih penjelasan babagan huruf aksara Jawa. Huruf aksara Jawa wonten kalih dasa huruf inggih menika Hana Caraka, Data Sawala, Pada Jayanya, Maga Batanga. Nah, niku mawon sing saged kula sampaiaken penjelasan sak sampunipun badhe dijelasake kalih rencang kula. Inggih menika Zaki. Kagem Zaki Akfas Ramadhani Suhma diaturaken. Halo pemirsa, piye? Wis paham huruf-huruf aksara Jawa? Yen isih urung paham, iso diputer ulang video iki amarga cak sampunipun menika ugi wonten pangartos lain. Inggih menika sandangan aksara Jawa. Sandangan kaping setunggal inggih menika wulu. Wulu awujud sandangan ingkang saged ndadosaken aksara wonten i. Wulu wujude lingkaran utawa bulet cilik ing diletakake ing ndukure aksara. Tuladhane inggih menika siji. Sandangan kaping kalih inggih menika suku. Suku awujud sandangan ingkang saged ndadosaken aksara wonten u. Suku wujude lengkung ing ngisor ing diletakake ing akhir aksara. Tuladhane inggih menika buku. Sandangan kaping telu inggih menika pepet. Pepet awujud sandangan ingkang saged ndadosaken aksara wonten e. Pepet awujud lingkaran gedhe ing diletakake ing ndukure aksara. Tuladhane inggih menika sega. Sandangan kaping sekawan inggih menika taling. Taling awujud sandangan ingkang saged ndadosaken aksara wonten e. Beda karo pepet mau. Taling iku e lan pepet iku e. Taling awujud ana ing gambar. Taling diletakake ing ngarepe aksara. Tuladhane lele. Sandangan kaping gangsal inggih menika taling tarung. Taling tarung awujud sandangan ingkang saged ndadosaken aksara wonten o. Taling tarung wujude padha kaya ing gambar. Taling tarung didelek ing awal aksara lan ing akhir aksara. Tuladhane toko. Sandangan kaping 6 inggih menika wignan. Wignan awujud sandangan ingkang saged ndadosaken aksara mateni h ing akhir kata. Wignan wujude padha kaya ing gambar. Wignan tuladhane gajah. Sandangan kaping 7 inggih menika cecak. Cecak awujud sandangan ingkang saged ndadosaken aksara mateni ang. Cecak wujude padha kaya ing gambar. Wujude seperti kong sing diwalik ing diletakake ing ndukure aksara lan ing akhir kata. Cecak tuladhane kacang. Ka-ca-ang. Kacang. Sandangan kaping 8 inggih menika layar. Layar awujud sandangan ingkang saged ndadosaken aksara mateni r. Layar wujude padha kaya ing gambar, seperti garis ing akhir kata. Tuladhane pasar. Pa-sa-er. Pasar. Piye pemirsa sedaya, wis ero huruf-huruf aksara Jawa lan sandangane?
Yen isih urung eruh, yen isih urung paham, iso diputer ulang video iki. Cekap semanten video saka kula Zeki Afas Ramadhani Suma lan rencang kula mau Zerina Aziza. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.